Dadi nek murid-muridnya yo nak betine ruame. Faroha yufarihu tafrihan itu ngono. Masa repot tak mulai wudu paling mulai pikir masa yo masuk. Nah iku sak ini mesti lonon mergo wae tasrifan wis kena muktal apa mudhaf. Ngos mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi? Mesti mikir. Ayo kan maca lam yartadda apa lam yartadi? Ya kemungkinannya loro, nak sangka madi irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi, mergo hadfu harfil illat, mergo partainya mangkus. Tapi sangka irtada yartadu, berarti macamnya lam yartada, perkarane mudo. Lah aku bedino sorokan, mus banget alime ora. Jadi misalnya kok semua coba bab rida, walam yartadi, orang nganggo irtida, mergo mesti nakis, mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtada yartadu ana lam ya lam yartadda. Mergo mudo. Sorokan gunane ngono. Lah nek dawane tak tampa sorokan. Nak kepen isin ae. Eksklusif of channel YouTube Humairo ABL. Kepen alim mau kepen isin. Lah biasa cobaan tak konangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim mau kepen isin aja. Ora usah yo. Kepen alim mau kepen isin. Wisan Mas, biasa khutbah pah-pah, jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cilik-cilik wae sorokan bae aku. Bocah ahli aja. Salah yo pantes. Yo tahu kalau parani kiai wis sepuh Gus ben sorokan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten ampun Gus. Nak salah Gus salah nomor ketuan, Mbah. Wadane wong tenan. Iki lho nate beberapa kali di santri tuwa. Dal syaratte iku kudu murid sing maca, ora oleh kula sing maca. Ngaji ngeten iki ngaji level B aja, ngaji sing top murid sing maca. Lah anak wani ayo. Ayo, sido ngaji apa sido isin. Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Dhisik Imam Syafi'i ngaji Imam Malik rumah samu Imam Malik sing maca boten Imam Syafi'i sing maca. Terus sing ra iso kono guri mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol guri. Terus usul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kitab bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terus dari Imam Malik ikra ala hada kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rodok ngotot. Rodok kotok Imam Syafi'i ora untuk nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan kon setor be ustaz. Imam Malik mulai rodok mangkel bocah iki piye karo. Dia pertama teko. Terus takoki, "Min ayyi an anta? Kamu orang mana?" "Min Fatah Quraisyin." Aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Ora dihafal lho, pancen roh terkipe, maksudnya kowe kan dihafal. Semenjak niku terus innalaka lasya'nan wa innalaka lanurun fala tudfihu bil maksiyah. Kowe sumben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah, ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama punanya Lukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman, tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, terus beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya tidak sowan. Di Langitan ya pernah saya tidak sowan karena saya menghormati kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, adalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerson nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab. Nah, orang tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah bangun al-ulama al-mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya yang khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun, terus disuruh baca, terus ya sudah, terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Nah, kena gelem ya monggo, betul masalah. Nah, gelem ya segini ki. Teko ngaji bermulai nyate klatak, alhamdulillah berkaji. Sekarang pokoknya lapor bojo, wah ngaji deh, pokoknya ngaji nih Gus Pak enak. Lain nerang nopo, gak perlu, gak perlu iki lho rekamane. Aduh,
Murid tok do ngene iki. Angger kon nerangno wong liya seribet tak kei file. Takok barang. Ayo kelakuanmu ngono to, coba. Enggak kelakuanmu ngono to. Milih nerangno apa milih ngekei file? Repot. Jadi saya itu kitabnya Habib Salim Asyadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intaqala ila rafiqil ala saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji saya Imam Malik itu salah khatam muwatta beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang kok ora hafal iku gak. Sangu deh nih. Sangu hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dane yo senenge aku kowe wapal Jalalain wis alim terus ngaji ning kene masyaallah kaya apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misale ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong tersinggung to. Kita ya do santai. Gak harga diri. Mulane kula gojol ku gak haram karena wis digojol ora harga diri ya santai. Saking apik atine menawa dadi gak gampang gelo. Qol bin Salim wah. Jadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku kabeh. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromen, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Dan akhirnya gurunya langsung ngeke ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takriran, beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama. Jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji ya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya regi rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab. Berarti saya benar 100%. Tapi nak kowe misalnya bengi buat regi rofa kok Mbah Mun mau jer. Berarti tekem cek kuali. Rofa kok mencolot jer kan terlalu. Misalnya man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu, manane wong min iku dari kan kaceke yo kakean le dul-dul apa? Paham apa? Sing repot kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya khabatun biji. Mulane dadi guyonan salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan. Dikandani gurune habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Kita pendek ini hayatun sauda. Oh, dawaun. Wah, akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng kobra. Ya wis wong ijazah dekne. Kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulit. Dadi maknane ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ulo ireng tenan. Dekne pede wae nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong ndekne kitabe obat. Mak hayatun niku obat. Cekel dicokot wis takobal wa minna minkum ya. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Ya salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kullida. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Niku korban kamus sih. Mana bener ki ngaji mbek guru ni bener. Jadi nak kitab salah tak bener no. Tetap mampu loh. No kitab tulisan salah mampu. Ya, gelem ora ayo ngaji sorokan. Bentuk ilmu, bentuk isin. Kemungkinan itu. Eksklusif of channel. Boleh isin yo haram. ABL. Sarau semari perkara tok wis. Malah ras. Kau usah jeneng yo. Wis ngaji ngene-ngene wae wis gajarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten ibadah pinten swidak taun. Ya mesti wae lah misale kowe swarga wae. Misale Mustofa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nek ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulumuddin murid-murid agamane pengiran. Nang ibadah gak.
ibadah dhewe baris. Gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi nggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah piye? Tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sana. Padahal saat maknane ora sak jam, mok sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni sa'atin iku sak jam iku keliru. Wong dhisik ngono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'a arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam sama dengan situna daqiqah berapa? 60 ora ono Nabi dadi saah itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak saah. Iku tiwe apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama iku pedagang. Apa mana mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fine akeh. Tambah ulama iku maklar iku aneh-aneh. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ulama iku apa? Maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan iku rame-rame Islam, tapi wis ulama. Malah penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya nek wis kan gak apa-apa, tak buka. Aja ya ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki to. Nah, takok iku ora alim piye? Gak sungkan Gus Wa asline iso cuma adab. Ya taware carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan adab Gus Wa. Jadi kesane ora krana bodho tapi apa? Adab. Ya semono ae takok wong. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasuru lan ora hasil apa tafakkur mikir ila bimuda wa mati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'khuduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong, ati hadir. Hatta tamakana sehingga tumentep apa dzikru zikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husulu hadzal qadri hasil ikilah kadari mutawaqqifun niku kandhek ala ma'rifati ing atase ma'rifat ning Allah Subhanahu wa taala. Isma talam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong hu ing Allah kaifa halika ya apa ya tamakkanu dadi kuat apa zikruhu ilinge wong biqalbi ana ing atine wong walisane lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi kok dewe Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran ma'rifat iku isbatul haqqi iku netepno Allah taala alama ing atase perkara huwa kang uta Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan dat sing keluar angkul limauhu min saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel. Sing diarani ma'rifatullah apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu. Dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau waham-waham atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungokno tenan ben dadi wali. Dadi wali udah ulama. Dadi wali sing kok ulama, dadi wali sing jalur bahasa Indonesia, repot wali bahasa Indonesia. Ya mau. Ibu ratus nus amen ning gunung dihen. Kowe milih dadi gunung kidul apa milih ning segoro? Gampang di cara populer ruhen dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segoro apa ning gunung? Gampang di nek ning daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Ngomen nyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah. Wali kok nyolong pelem. Oh makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makam dhuwur, makam sesat. Ya tawarai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungono tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Jika Allah itu tidak zat, berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahud, ada nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Jika orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya Fuad. Unik betul. Ada orang itu sujud di misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjak sama pemuda tanggane, sing pemuda ini cah nakal. Sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjak. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah.
Terus dia bilang gini, fa la yaghfiru Allahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak mengampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Utawa muni jancuk kowe malah apik. Channel YouTube Humairo ABL. Kakekane kowe malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru Allahu lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, seorang lagi Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, qul li hadzal fata al abid man dalladzi ta'ala alayya alla aghfiru dzunuba. Man dalladzi ta'ala alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, mau nyifati Allah kok karpe dhewe. Misalnya Ruhin mangkelno aku, ada ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Ruhin Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu may yasha wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya cantom iki saking ngamuke demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan padahal Allah bisa saja. Atau mendingan itu, Tuhan cok wong kok fase kayak ngono, ngidak aku. Atau tarung menisan, mereman lah kawan. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh zaman. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzati bi, yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh kelakuane ngono iku. Mun Islam sing sok ekstrem-ekstrem, sok bener dhewe itu senane ngono, ngger musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Lan koyo kula masih sampean ngajine ngene iki ra iso ilmu ora manfaat. Lah iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua sedikit ya. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa dintek Gus Pak. Beda. Ora apa-apa, ora masalah. Allah ya seneng ae, pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barang wedhus nek ora masalah. Kalau nanti ketemu mufti ning teng Boyolali. Kulo riyen mufti lho Gus, dia kan wedhus. Tapi teng Korea Gus, Muhammad nopo. Guyon. Wis gak apa-apa ke zaman mufti ikhlas swarga, angon wedhus ikhlas yo swarga. Sing mari swarga ora muftine, ikhlas ya. Wah yo Gus cocok. Ra cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, ngono wedhus golek. Ya wis, kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ya ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa las pokoke metu. Jadi Allah itu enggak suka kalau disifati sesuai seleranya yang nyifati itu enggak suka. Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Kita ini kekasihnya Allah, enggak mungkin disiksa. Allah ya duka wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka tilka amaniyuhum. Ya duka. Coba Nabi kalau duka mbek wong mukmin, al-qayyis man dana nafsa wa alima wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna ala Allah al-amani, tapi khayale ning Allah. Kayak gue ini lape, ora tau ngayal dadi wali, ora tau ngayal di swarga, pokoke urip. Bar ngaji mau ning apa klata sebariku kancanan tukar-tukaran nomor, damen. Gak penting swarga neraka, gak penting relasi. Amit-amit nanti murid gue amit-amit nanti Yesus ngaji sabar, wong di murid gue ngaji sabar. Aku orang tahu roh diskusi cocokan makna, mau gus makna nih, orang tahu. Akhir diskusi gue mesti yo tuker-tukeran apa? HBB kenalan. Orang tahu keterucut roh, mau gus makna nih apa? Perkara apa? Gara harus takut. Lagi makro mana dewi. Allah karim ya Allah ya Allah.
Amit-amit. Tapi ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula serido sak rida-ridan. Kula di guru Mbah Mun sabar, di bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kula dadi kiai rumusé sitok ngempet. Wes nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ra borok mati rasane. Suwe-suwe ra. Panganan bener. Pertama yo kecewa banget sih model ngene iki. Nek suwe-suwe kulino sesuai ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjak orang lain, terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira Allah nyifati Allah sepihak nuruti emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah Allah tetap sebagai Allah kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong saleh ku ora ngaji. Lan kok kula maksudna sampean yo rawani. Iso wae barokah bodho malah tok ndi-ndi. Akhirnya ngiyai ning Korea ning Papua ning tahu diri terus kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas ora masalah yo. Yes, nanti sing diarani makrifat itu isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada kemikir kangelan di antara sifat yang dikenalkan ke kita mukhalafatul lil hawadisi. Pokoknya Allah ora kaya makhluk. Daripada nyifati potensi apa? Salah. Ya sudah, nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna lan Allah persifatan kabeh mukhalafatul lil hawadisi. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah. Ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo mukhalafatul lil hawadisi. Wa majaril fikri utawi lumakune pira-pira pikiran kasiratun iku akeh faminha wa wasra. Mun kula terangno nggih. Iki termasuk ayat-ayat utai dawuh Ibnu Hajar Al-Asqalani sing sangat-sangat kula seneng. Kula wingi ngampun matur. Kula wingi mun matur dados sak api-api wong ahli ibadah iku tetep ana egoise. Jadi mau misalnya dekne dalail itikaf ning masjid. Wis pokoke apik lah. Tetep ono egois, yaiku niat nang mati atau setiap saat mati nang lebu napa. Ya wis ya apik ya saleh, piye-piye kepen bus warga ya bukti saleh. Tapi aja mbok bandingno wong alim sing dekne mikir carane ngembangno Islam, carane ngitmai Islam, carane ngitmai wong Islam. Sehingga wong alim iku nak ibadah mikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah wong abid itu swidak tahun. Karena tadi misalnya ono cah cilik-cilik pelayan ning kampung wong alim mikir piye carane mereka roh sesuci. Akhirnya gawe pengajian atau gawe musola tinggal madrasah ele-elean. Tapi bareng santrine akeh tenanan niku ora oleh. Kok nak tenanan niku mesti terus di manajemen terus daftare sakmene nek daftar ora oleh sekolah ben yo aneh. Tapi nek ono zaman ngono wis ben-benan kiamat nang. Tapi ajane kudune ra ngono. Maksudnya nek isih cilik iki pokoke ngaji, kadang ora ngaji. Tapi sementing kita iku gawe sarana no. Ngaji. Terus aja nolak wong. Mergo kowe engko nak kakean aturan, kowe kudune mikir, kowe nak kakean aturan, kok dadine nyulayani para nabi. Mergo nabi khase wa ma ana bitoridil mukminin. Nabi ora oleh nolak wong mukmin. Nek kakean peraturan mesti piye? Sing ngaji kudu daftar. Nah, ora daftar ora oleh ngaji. Dadi aneh nek carane agama. Nek cukuman gedeng kiai-kiai sing ra jelas, ya sing jelas iku. Dadi agama iku ora usah aturan. Lah misale kepengin belajar tafsir kudu daftar, bariku kudu hafal Quran 3 juz, bariku bayar nyelesaikan administrasi. Kowe ra sida ngaji tafsir aku. Mergo dites barang. Malah lucu. Mulane kaya kampus-kampus gede iku ya apik, tapi sing sifate wis bakasane harga diri. Tapi nek sing pokok ngaji kaya kiai-kiai iku gak usah daftar. Pokoke ngaji nek pas sadar, pas ra sadar ora ngajine, ora usah dites, ora usah diunggahno, pokoke ngaji. Nah, wong mukmin iku kudu mikir iku. Mesti mikir iku sing dadi kampus-kampus gede ge monggo iku karena jadi peradaban Islam sing luar biasa. Sing kultural ora usah mati. Kiye-kiye sing ora gelar, sing nganggur, sing ngajine sak kobre iki harus digerakkan. Karena ini cara Islam sing on time, Islam sing setiap saat. Jajal mahasiswa, wae takok hukum yang ngenteni ana seminar. Ya kan ribet. Padahal kiai kula sering teng pasar, sering didek wong, Gus, badhe tangklet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Ngene saiki mek ngadeg-ngadeg takok. Jukula niku iku Gus. Sing lanang mantu kula wis minggat suwi. Jarene si megat
Iki jare anak kula megat jare ngomong dereng hukume piye? Hukume takon nang sing tidak pegat tuh wong lanang. Telepon megat tenan ta ora. Sehingga kita tahu kalau bolak-balik tanglet itu yang yes biasa lah yang masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia itu budi-budi sa Indonesia. Biasanya klaim sing wedok wis dipegat, klaim sing lanang urung. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja atolak iku wilayah zaud. Sing dia hak pegat itu rak wong lanang. Ya tentu informasi dari cawe wedok mau nggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya akeh sing nakal zaman akhir wong lanang akeh sing bledus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon maca taklek. Mergo nak rada maca taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bledus gak jelas sundrungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam ra muleh. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terus iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bledus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sighot yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang dulu jenenge mikir, karena ulama itu mesti wali karena dia sing mikir nasib wong akeh. Apalagi dulu. Dulu itu zaman Rongono Negoro. Itu biasa wong liwat pendatang ngono ya rabi, terus wong men rabi. Kalau ditonggo tak takoki rabi ping 7 padahal biasa. Iku jadi dhisik rabi dhisik penak kode mudin, kok apa pegatan ya kode mudin ditulis mulai dhisik gitu ditulis. Tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya. Dan nak Mbah Mun, nak santri, rai-rai santri, santri mondok maksudnya santri tenan. Mbok nak sing santri kok sampean ngalung ora pati ana contone. Iku anggere santri ku ora oleh maca taklek. Jadi Mbah Mun ngene nak ngendikan tenggo. Santri ku biasanya iku nak latihan urip iku terus bingung. Nak bingung terus kadang luka boning di ra jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 wulan umum. Lah iku nak nganti maca taklek iku otomatis cerai. Jadi iku biasanya jadi bangun kalau nak IP Pak niki santri kula nggih mboten sama sekali nggih Mbah nggih. Mergo tidak ilang. Tapi nak rai-rai wis bladus ngono. Wong pas akad nikah wis mripate jelalatan kon maca. Perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca. Dadi iku wis dianggep pemanasan loh. Setiap saat ada masalah iku cerai. Karena kalau terangno nggih kula pancen fanatik fikih. Kula niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak. Sampai sekarang. Terus kitab yang paling kalau pakai pegangan ya tentu Mu'in ya. Mu'in yang disarai Tarsyihul Mustafidin. Alawi bin Ahmad As-Segaf. Abdur Alawi ya. Ahmad bin Alawi. Niku pokoknya muridnya konco akrabe sing aran ya Anatul Talibin. Terus kalau nu ada sarah Mu'in kali ya Anatul Talibin kalian Tarsyihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar ya, dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu, tapi bikin masalah. Wong wayah kan biasanya wayu benom. Iku bikin masalah gini. Sing lanang ngelepas iku rawani, mergo ben duwe cadangan. Orang ngelepas yo wedi amen diamuki sing wedok. Nah biasanya ku lawalah, yo ora megat. Orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa? Surate napa? Ora ono napa? Surat. Kuwi wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi mboten diurusi disebuti lapor KUA kawani ora ono apa? Surate. Lapor kiai bape ngamuk ora pati oleh tapi yo kudu ngamuk. Paling kudu ngamuk salah jenengan Mbak dirabi wong rai ngono kok gelem misale. Jadine mboten ngoten mesti gitu. Sembah ono wong lanang mblu wadus nang ndi susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayatuz zaud. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah ning Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi
Masuk neng perantauan wis katut wedokan kon ngelepas bojo pertama kadang ya abot siji kenangan. Wong lanang ya lucu. Wes lali lah aku eling kenangan gak kurang ajar tapi. Butuhe mau Eksklusif of channel YouTube kenangan. Kumairo Oh. ABL. Tapi tetep ora diurusi wong wis katut babon. Wah, serepot ngene wis. Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Cek telepon ning arep foto telepon ambek IP-ne mbak ambek mertuane sowan kula. Mboten Gus, mboten kula pegat bojo kenangan aseman iki kula. Bojo iku terlantar. Nek ora cocok wis pegat, nek ora cocok nek to balik rene dadi wong lanang sing apik. Ya enak aja, dadi wong lanang apik ku abot Gus. Pokoke ngeten riyen, maksudnya ngeten riyen iku pokoke donya ben mlaku ngono, repot. Wah, serepot ngono wis repot. Lha maksudnya ku awak dhewe iku mikir, mlane cara kula kowe ora usah takok hukumnya terus piye, ora usah takok kowe takok kiai tempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Sing jelas cara kula wawanut Mbah Mun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa napa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklek kan terjadi kan otomatis terjadi apa? Talak. Ya, otomatis terjadi apa? Talak. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawekno Gus, ngawekno soleh-soleh iki ora usah mbok waca. Karena dari bangun mau wong latihan omah-omah iku akeh-akeh terus santri iku nak latihan omah-omah kok diwek bojone terus ilang golek kancane apa. Lah ini kadang-kadang ngelangkai jumlah apa? Jeda tak lagi ku. Ya iku mestine nek diwaca kan mulai bojo ilang mergo wis memenuhi. Ya biasanya Jawa cocok yo. Jadi naib yo pinter naib yo tangan-tangan pinter. Ngono kan pendengar kiai ini nurut kan kiai ini mulai ayo cocok. Kan kawan. Aku lagi ayo. Ayo sembrono. Lah ya maksudnya iki bagus nang mikir. Saya Alawi niku sing Ahmad bin Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia apa? Di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi di Yaman, di Arab itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat sering dikeranyam istri pertama. Dipegat sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana nah itu. Kira-kira dadi wong lanang ora usah isi di ngono kelakuane ngono sak donya kembar. Bedane wong Arab luwih jujur wayah-wayah wong Indonesia wis rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu akeh sebabe lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin taklek di damel kata. Lalu kula matur nuwun mbek kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didakwakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal muallaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu. Maka potensinya kan tadi istri pertama atau sing kedua atau siapa saja. Itu kat potensi mbok mbarno koyok barang gantung. Fatadharuha kal muallaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawajah tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Lan kurang ajar tenan wong lanang. Lan waduh. Dadi Allah nak duka ning bab iku Allah duka sampai wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wa idza talaqtumun nisa ngene-ngene terus ketika sudah apa wala tumsikuhunna dirarul lita tadu wa mayfal dzalika faqad dzalama nafsa terus wala tatakhidu ayatillahi huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab tolak ku pangeran mati-matian nak belok apa? Belok apa? Perempuan. Mesti pangeran niku secara hukum niku belok ku entek-entekan. Duka pangeran. Kula setuju mek pangeran. Kudu setuju hukume pangeran. Mesti wong lanang sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan to ya ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi. Jadi Islam iku bela mati-matian. Maksudnya mati-matian iku tenanan, maksudnya mati-matian. Ini basa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayat Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuh pangeran
sebuti wala tumsikuhunna dirarul lita'tadu. Kowe aja geman megang seorang istri, mau nggo alternatif, nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep ngliwati batas. Wala tatakhizu ayatil huzwa, kowe aja geman dolanan ayate pangeran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang ku rabi pertama seneng, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ana sing semacam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa ya mung siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok saleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki ngel-ngel wong padha ae. Mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya semacam-macam. Lho nak sing wong fasik malah ora tak pikir wong karuan fasik dihukum pangeran misale terus zina maling wis ora tak pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing saleh mergo mau ora dipikir wong saleh dipikir kurang ajar. Lho kita warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar. Mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU abot dadi ulama. Ora itu kayak eskabar aku dadi ulama iku berat. Iku ora tau, kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial, koyok ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantarane fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mel. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wis lali mbek sing pertama. Tobo lali mbek sing elek, mbek sing gendut, pokoke ana sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan, gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes. Akhirnya fatadzaruha kalmal kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, maknane tidak selayaknya istri karena ndak kamu rawat. Tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wis daripada ngono wis terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah at-talaqu marratan. Wis kowe ndek pilihan muk loro tok urip. Fa'imsakum bima'ruf atau tasrihum sing jelas kena rabi. Nak maslahat yo terus nak ora cerai. Mergo pangeran duka nak ana wong gak jelas. Eksklusif. Mulane nggak ana wong hubungan suami istri apa dipendem mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun ora perlu tak pasutno stres, mergo tapi wis rondok, maksudnya ora usah dipasutno wis rondok. Iku mencen nyulayani Quran. Ke Quran kepingine bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bi ma'ruf au tasrihum bi ihsan. Wis pilihane mung loro tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu yang pegatan ya aja kok gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggalnya ra cocok. Nglahir kok padha surupe. Rabi yo alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali apa ngono. Lah dicemplungno rahmati Allah ya ora iso padha kurang ajare. Iku apa saking dukane iku fatadzaruha kal mu'allaqah. Kowe aja geman wong wedok mbok koyokno barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutlaqah. Diarani keceluk di bojo ya nyatane ra krumat. Diarani mutlaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawiyah ini gawe karangan mempermudah rafa, cara Jawa itu rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah. Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mulane kalau sering didolani naib-naib, pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering sowan kula tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatadzaruha kal mu'allaqah kayak barang gantungan. Lah kowe nek ulama kan gak tau mikir ngene. Quran mbok waca Yasin bin Mariopo, Waqiah bin Mariopo. Dadi Quran ning ngarepe wong saleh ra tau ngaji kan kok jimat. Ayo takokno wong saleh sak donya, nek ra Quran kok jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben bebas mungkar nakir, maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben. Ya itu baik. Tapi ora tahu mikir semangate Quran ngatur urip iku ora tahu. Beda mbek ulama maca fatadzaruha kal mu'allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ngene-ngene. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khulu, gawe bab-bab sing dadi solusine umat. Wong saleh kelakuane ra ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoke masjid ibadah nang swarga. Mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iku padha karo swidak tahun. Padahal aku sedina minimal mikir 6 jam, hitung wae 6 jam ping swidak tahun. Ayo. Lah nak ping sak umurku ayo. Terus ana wong abid nyaingi, wah sak kaduwen.
Cara makom wis apa? Nah, tapi yang ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kula ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Bahaya wong maca Quran iku ngregani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Cek kowe dadi kiai. Maksudnya aja dolanan nak iya nak ora-ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala tumsikuhunna dirarul. Tak kowe aja geman imsak secara dirar. So Allah duka malih tadi sampai wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pangeran. Aja mbok gawe guyonan. Nak iya nak ora-ora pokoke fatadharuha kalmual. Nah, iku sing di. Jadi jelas ya cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira usah pegatan. Siji ya kowe golek nek kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila wa at-thalaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nek gitu ya bojomu wis bener-bener sumpah serapan nek roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh gerduwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap ae sepanjang yo dek wong mukminah ora oleh rabi gerduwo saiki. Muang kalau ngomong gak semua atau wong tenan amit tenan. Man kula nu anggere ana sarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca muin. Mesti takjak mengkaji kitab Tarseh ning bab Rafa mbek Hulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Lah di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk sego taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anake kadang nglakoni sing untuk gaji, sajane sing gawe ku lama. Nah, IP sing untuk apa? Gaji. Sing gawe taklek ku dhisik ulama, mergo serah kelakon. Lho saiki wae cek ngono apalagi orang dulu kan kawin cerai kawin. Ya dadi ben sampean ngerti dari hukumnya Allah sing terkait wong wedok iku Allah sampai seperti itu. Wa in aradtum mustibdala zawjin makana zawji wa ataitum ikhdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu syai'a. Hukum terkait itu tuh diulang-ulang. Tapi intinya kalau suwun aja sampai kita ngalami fatadzaruha kalmalak. Nak seneng ya servis sing apik, nak wis ora seneng ya cuma nggih mau. Tapi aja jeman juga mempermudah tolak itu ya keliru lah. Jenenge tukaran itu kan bagian dari kehidupan, no? Iku terusno wae wis nyatane bertahun-tahun tukaran ya baik-baik saja. Anggap ae tukaran niku ekspresif. Bojoku ngamuk, bareng ku benteng piring, ku cara dadi pemain sinetron bagus. Kalau marah itu ya diekspresikan. Jadi bangga gede bojo sing ekspresif, apa? Ekspresi. Nah, jadi cara pemeran itu bagus apa? Bagus. Nah, sing gue delek ya bagus. Di mana-mana kalau ada ancaman harus lari. Bojomu ya kudu ngerti, wah suami saya bagus. Takut ada masalah, lari itu bagus. Lari dari masalah kan bagian dari kearifan. Pokoknya uripku analisis secara ilmu ben biasa apa? Jadi uripku akhirnya happy, no? Jadi kayak ning pelarian wah bojoku ekspresif tenan. Kok dhisik ra dadi pemain sinetron atau ora duwe. Dibang ekspresif ning omah kan gak ono sing gaji. Bojo maksudnya yo sadar. Wah, semane bojoku, tak amuk malah mirip, pinter tenan cek iku. Wis ngerti damu ora enak. Mirip. Jadi akhirnya suami istri saling mengakui kelebihan masing-masing. Tak gelem, agak-agak yo ora tapi. Jadi tenan ya. Jadi tentang masalah tolak. Jadi ora ono Quran bakas detail masalah fikih koyok masalah suami istri. Sih ada ayat lagi tentang ini. Wong nek ora seneng, iku ora raine ora gelem. Kowe nek lagi mangkel mbek bojomu kan padha ora seneng ora raine. Ngono iku sak IPP-mu roh kowe ora seneng. Apa meneh mertuamu kiye dinge bol. Lah kowe roh mertuamu nek kondisi ngono iku gedhe sing berbau keluargane istri. Oh dasar wong kono matru. Nganti kadang sak tanggane, sak daerahe. Ada wong. Wis gedhe iki wis matane wong ngene. Kuwi roh sing berbau daerah kono wis padha saling itu. Lha iku pangeran wis pirsa nek kelakuan ngono iku pirsa, senemen pirsane jenenge pangeran. Sampai ana ayat wa in khiftum shiqaqa bainihima fapasu hakaman min ahlihi wa hakaman. Jika dua mempelai ini sudah pra cerai atau rondok meh cerai. Ape cerai wijik mikir-mikir, maka yang datang jangan orangnya. Mergo roh raine padha kaya roh gerduwo. Maka solusinya fapasu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jadi pihak suami ya kirim mediator, pihak istri kirim. Karena ini yang masih mungkin rembukan, biasanya ada Jawa ngutus kiai. Nak ketemu podo ketemune kan langsung bentrok. Roh raine iku wis podo neke. Iku ora mungkin iso rembukan. Iku pangeran pirsa banget. Wong mangkel ora bakal iso. Akhirnya Allah bikin solusi fabasu hakamam min ahli wa hakamam. Terus pangeran niku luar biasa masyaallah Qur'ane. Sing lanang mbek sing wedok kon ning omah ngenteni hasil rembukan.
Mereka nak ketemu terus dawuh pangeran yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Insyaallah nak pancen ning omah ku jek menyisakan niat baik. Yuwaffiqillahu bainahuma pasti ada jalan keluarnya. Mane kena lagi nang dengan mbek wong ora perlu ketemu. Kirim mediator. Mereka yes ngono. Lha iku sing dipakai Sayyidina Ali karramallahu wajah ketika tukaran mbek Muawiyah, mau perdamaian. Ali ku mau ketemu Muawiyah. Muawiyah mau ketemu Ali, wong lagi tukaran kok ketemu kan ra enak. Lha coba genane pas Indonesia kubu-kubuan. Terus kon ketemu ku piye? Ya kangenan. Ya suwi. Lagi ketemu ning kereta mbon ning dirarah. Pokoke tapi nak pas lagi neng-nengan iku ora usah ketemu. Pancen sunate wong neng-nengan ora usah. Wes jenenge ora lagi wis bener iku caraku. Wes kudu sing suwi lewat mediator sana sini lagi akhirnya. Iku ora ning Indonesia tok zaman Sayyidina Ali mbek Sayyidina Muawiyah aku ya mau ketemu wong. Lah misale wong tukaran kok bisa ketemu di mana iku tukaran tah. Pacaran kan lucu kan? Mosok tukaran amen weanan bisa ketemu di mana ayo ngopi-ngopi. Lagi tukaran, ayo kita ketemu ayo. Yo jenenge ra tukaran, dul jenenge tukaran iku krungu kabare ya ora seneng lah, krungu musibah seneng kan ngono jenenge tukaran. Iku pangeran wis pirsa banget watake manusa. Kalau jenis ini, maksudnya iki bakas pikiran. Kena apa pikirane ulama iku luwih apik timbang ibadah wong abid pira swidak. Wong abid itu mangkel lho pancen kadang. Tapi yo saleh, wong mangkeli yo dosa kowe wong saleh kok mangkeli. Tapi kadang mangkel. Wong sering disowani tiyang-tiyang saleh. Dualail penggane itikaf. Nek wong wedok murem wis saleh pol. Sering sowan kula, nek kula nggih nyucup. Tapi kula gak kuat tak takoki. Pak, sakniki niku madrasah teng desa jenengan urip apa mati? Mboten ngertos kula Gus. Kuwi sing terkait mlakune agamane pangeran jawabane mboten ngertos. Tak mangkeli wong saleh ra tak mangkeli iku ora tau jenenge mikir tanggane iso ngaji ta ora iso pesolatan ta ora iso najis ora iso dipikir. Sementara ana guru ning nggonku mlebu mek rokokan, rokokan. Sak wenake dhewe. Gus, Exclusive of channel YouTube Kandakno Kumairo niku. ABL. Madrasah kula wis meh mati. Lah murid tem karek gitu di guru. Kandakno alumni kita ajak mulang ngaji ora gelem. Nek jenengan sing ngandani kan nurut. Badri mletene ngene tapi wedi matine madrasah. Ya rokok apa? Kangkang lek kono-kono. Tuk kono rokok. Iki kiai latihan aku. Kono rokok, jek tak sangoni. Ya nak bingung rene jeng. Nggih Gus. Jebule bingung sering wah nyorok. Ruangsa aku ora arang-arang bingung ya. Aduh matane wong iki. Ngono main dhuwur gunung kan. Tau tak tili. Tak tili iku sakake ya. Wah kiai yang ngresuk nu mek telo dhewe, adol telo dhewe monggo murid-murid madrasah anak sore. Di tanah swidik diwakaf nang madrasah. Lah cung mletemu ngene kok parek pangeran ngurus madrasah. Yo temenan. Nak mikir ngono yo. Lah yo mletene ngono iku mikir madrasah. Sing saleh mau gak mikir. Lah yo mulane wong saleh ngene iki yo hormati sak kadare ora satu kono ora mbarno wis. Ora perlu dihormati, penting aja coba. Karena tadi egoisnya.